Guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masih bersama Makre hari ini udan. Aku yup. Aku benteru ne tokone wong Mbak Romo. Hmm. Laran. Lah piye udan kok e. ya turut-turut. Tak -turut. jalan-jalan udan aku yo lere. Diawa ora koyo dino iki, awake e. leyeh-leyeh. liengan golek pangan udan-udan iki aku nang pasar merah ya udan Loh dagangan cuci utah Masih rapa ju rama salah. Seng guntengnya, kaya penedik kaya. Siaknya kekukuk ini. Udan soalnya. Nanti aku nundut, nungu peras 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 total. Eh tukane. Pare wangi Karo gorengan 10.000. Oke, okay, guys kita tunggu aja ya pembeli dan dan naran.

Oke okay, tak lanjut jauh guys, maen udahan deres yuk Iki maen tekan petak kiki Halo, maen bae, halo oh, maen bae bos Halo mbok ee, ketok ee Kik lo pengen juga neng emper Yow, kabeh, neng pengen roh kik lo mbok Halo, alhamdulillah kini tuk gini lontra kuntek guys Selamat, selamat Nggak mau lontra patang puluh maen Yow, peceli alhamdulillah Ditukoni Mbake ngarep barang kae, matur ngurun Wes muga-muga sing nokone aku engko rejekine lancar. Oke bolo. Wes yo guys, klus sing nokone iki mang. Iki mbah grup apa iki? Weh. Halo, lelah tulah kae. Hmm, sing nokone kae. Jerene wong Pilang mang. Oke, tak suting rono. Hmm. Mang jere wong lanange muni wong Pilang, tapi sing wedok aku ya hafal wong kene Oke, matur nuwun ditukoni 50.000. Amin. Iki aku karek mulehe. Soko. <laughs> Ayo. Mandrak apa kowe? Rasa pringas-pringi saya kowe. Kowe rasa ngguyang. Loh guys, ini koni wong <tutuk> <tutuk> kene. Iki omahe Mbah Paniki petah iki. Iki. Ini koni Oke, Mbok yo sehat, wongé sehat, Guys. Kalau duduk-duduk, Dekana kana wongé sehat, bergas waras, seger paras kabeh ki Kilo lho, maek kene iki. aku tak mulih, Mbok, wis wengi, paling jam 5 iki. Oke, okay, dilanjut sampai di rumah. Oke, okay, pemirsa, tak lanjut ning omah yo. sampai omah iki jam pira. penting aku entek wis aman. Oke, okay, sampai nanti. mang kerupuk pun gol lima kilo tak gua bawa kafe. kas sebab kasih kan tentangnya apa jalur ras itu. Tapi pemirsa ya Allah, terima kasih pangeran, terima kasih ya Allah ya Robi, jajan pun tak petak, natur mungun, wang petak sedoyo mawon, ya Allah. udan rimis-rimis bayanga, guys. Mak dan rintik-rintik deres -rintik tambak Rama. Terus ning sak dalan-dalanku danan kerupukku melempem. Alhamdulillah Tak ning petante, guys. Jajanku sak rincing, ya. Amin ya rabbalamin. Terima kasih warga petak dan sekitarnya sing telah tuku jajanku, moga tak panjang umur, banyak rezeki ya. Muka mau lancar, ngulik sandang pangan, tandurane yuk, iso munduh orangnya, bobo yopo. Walah, matulungun sama taku warga petak, antusiasi tuku kerupuk, udan ya Allah, aku mang sampai gak unduh hati, dia semikirin, ini maknya, lagi kukunik jajan kuijat, terus tak apa, noh. Dulu, banyak apa-apa ini? Banyak nah, apa-apa eh, Terus dati opo, ya mas, aku mang udhanan luli, neng merahnya telung jam, teru mondok ning Mbak Roma sak jam. Terus ning teras teh, teras kota kuwi sak tengah jam. Ya Allah, aku mangi koyang payeng ning salon kono malah payu, ning MC malah tuku. Ya Allah, nasibku aku alhamdulillah rene entek kabeh ya rezeki ngene iki. Sesuk kakek Praim boeman cicit-cicit nek menyang. Buah wingi niki ngene iki, buah iki ngono. Buah iki tanggal 6 apa iki? Montor. Penjangan tuku montor ya. Montor rubin. Tupi Oke, pemirsa dapat berkat ya.

iram. Hmm. Alhamdulillah. Raksene muga-muga lantar Amin. Amin. Tuku tepak wonge, Guys. Ya wong tare wonge kerjane nyopir ya tuku tepak. Enggoh, enggoh, selamat. Sak dalan-dalan, selamat sing dibancake ya selamat sing bancaan. Muga-muga nular ya Allah. Muga-muga nang bancane dipangan bismillah waro kit. Gitu,

aku mau pangan, cakar, cakar tok, tok. Oke guys, mangan. masare bar mangan. Yo. Ndik santai. Wis ae ning ndek kontra

Mm here -hmm.